Anoman duta. Rama Wijaya tindak mbebedhak utawa golek kewan ing alas. Sadurunge tindak, Prabu Rama wis weling marang sing garwa yaiku Sinta. Sinta diweling ora kepareng nerak wewaler utawa garis mistik saka Prabu Rama. Tindake diweruhi wadyabalane Rahwana lan padha golek sisik melik utawa mata-mata kanggo ndusta Sinta. Sakwuse oleh sisik melik, Rawana banjur mbudidaya supaya bisa mboyong Sinta. Kanthi maneka cara dilakoni supaya penggalihe Sinta kapilut déning Rahwana. Rahwana malih rupa, sing pungkasan malih rupa dadi kidang kencana utawa kidang emas kang minangka klangenane utawa kasenengane Sinta. Penggalihe Sinta seneng campur gumun, ana kewan apik minangka klangenane. Muga enggal-enggal dicedhaki. Ora ngertiya, kidang kencana iku mau minangka panjelmaan Rahwana. Saknalika Sinta kaboyong lan kabopong Rahwana diasta mabur menyang angkasa. Sawuse Rama Wijaya kondur saka mbebedhak, pranyata Sinta ora ana. Mula banjur utusan marang Wadyabala Rama supaya golek sisik melik dumununge Sinta. Gancanging carita, Prabu Rama Wijaya golek sisik melik utawa mata-mata ngenani kaanane Dewi Sinta kang wis didusta déning Rahwana. Wis pirang-pirang dina pisah karo Dewi Sinta andadekake penggalih Prabu Rama sungkawa utawa sedih. Kang diutus utawa dadi duta yaiku kethek putih kang aran Anoman. Anoman dadi duta utawa utusane Rama Wijaya banjur njujuk menyang Taman Kaputren. Ing kono Anoman bisa nemoni Dewi Sinta lan Dewi Trijata. Malah bisa ngaturake ali-aline Sri Rama menyang Dewi Sinta. Sakwise oleh sisik melik lan kaanan liyane, Anoman ya kethek putih banjur bali. Nanging nalika arep pamit bali, konangan para prajurit alengka diraja lan dirangket nuli disowanake marang Prabu Rahwana. Déning Rahwana, Anoman kapatrapan paukuman yaiku bakal diobong ing alun-alun Ngalengka. Ngadepi kahanan kang kaya mengkono, Rewanda Seta utawa Kapiseta tatak tanggon tanpa miris, tanpa gigrik manahe. Ing batine, kabeh prakara kang bener bakal pener lan prakara kang luput utawa salah mesti bakal seleh. Iki minangka watak kasatriya kang patut ditiru. Ora gigrik lan wedi paukuman, nanging paukuman kang wedi marang bebener. Kacarita, kethek putih ya Anoman nglakoni paukuman. Nanging senadyan diobong, Anoman ora bisa kobong amarga sekti mandraguna lan malah mencolot sak dhuwuring kraton. Omah, bangunan liyane lan wit-witan kang diencoy Anoman kabeh kobong. Kraton Ngalengka sing maune apik asri saiki dadi lautan geni. Prabu Dasamuka nesu lan mrentahake para prajurit supaya nyekel Anoman. Nanging Anoman kasil lolos lan wis bisa ketemu maneh atur palapuran marang Prabu Rama.